Rambata. Mucho bien, Arno. Ayo. ¿Qué es lo que me ha hecho para acá? Sing iku lho tambah berantakan nang motor iku. Sayo. Sing duwe. Jero, jero, ya.
Iku mon ban nambe trek-trek kabeh yo. Iya. Gak iso anu iku. Heeh, gak wani. Montor trek iku lho. Iso di uripno enggak yo? Hah? Iki kan mau nang kene pinggirno iku. Padahal rono kliru metu ajane. Mangkane ya. Yeah.